Gong. Apa? Pirene mambe sapa? Ngambe kowe noke. Kowe mobilan dhewe apa? Wah aku numpak penter aku. Ambil gong Cina. Wah. Esok aku wis pagi-pagi wis kudu makane babi. Walah. Harus siap-siap ini. Lah kek Petruk wah. Aku persiapan aku esok. Wah. Ngelus-ngelus pitik jago. Lho. Aku apa? Lah, Dlongkas kan pengesan to. Nah, pitik jagoku kudu tak anu ben apik no. Walah. Wis nanti Kang Gareng. Aku esuk mancing le. Wah, hiburan kuwi nak ora main yo ora tang gagapan ngene yo mancing nang kali. Kadang nang waduk ngono kuwi. Wah. Kadang yo lha entukmu mancing kuwi apa? Lah sesen entuk wader. Nah, entuk jambal. Lah. Sesen entuk sandal lho. Mancing kok entuk sambal lah. Wong saiki yo buang sampah sembarangan ganggu wong mancing ae. Walah jan. Wong mancing penak-penak kok diguangi sandal yo kepancing. Nah. Kowe mancing. Nah, wis mari mangan urung kowe. Nah. Disuwek-suwekke. Ora. Lah kowe ngono kuwi mancing sandalane entuk sisih tok. Ya seseh entuk dobel ngono kuwi sosok. Sosok entuk slop ngono. Kowe gak mbok tampukne rambemu wae entuk slop. Mosok mancing entuk slop. Lah wite kok yo anane mancing kok entuk sandal dobel. Nah. Sandal paling sandal tugelan pedhot to. Walah. Berhadiah kopi kap perahu geni. Weh, spesial. Hitam wis. Hitam merah. Kowe gelem kopi apa piye? Nah, gelem kopi. Oh, tak tukune apa piye mbek dhuwitku? Pira kuwi regane kopine? Regane pira kuwi? Dhuwitmu, kopimu. Tak tukune. Wis, pen ngono. Nah. Kowe iki kok meneng wae to, Truk? Waduh. Wah, dijak guyon. Lah kamu ngomong apa to, Gong? Aku tak dadi pendengar setia wae. Engko aku obah kleru, meneng digoleki. Susah to kowe. Oh iya, Ding. Lah. Dengaran kowe bar amnesia terus malah kemrecek ngene bar mangan kroto apa piye kowe. Sing senyum sayang ya. Aja nesu-nesu. Lagune sesudeman senembang Mbak sapa Friska ya. Mbak. Ya Mbak ya. Friska. Ora fiesta lho, Friska. Ngono pesta. Sak-sake ae. Oleh jenenge wong. Ya Mbak Friska. Sesideman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Buka celuk sinten? Nah, nggih manut buka celuk saged buka nggih buka celuk mawon. Dibawani sik no. Latihan dulu. Ayo Mbak dibawani bisa menawa mboten. Engko sampean Agustus tak jak neh nak rene lho, nak gak rene gak tak jak. Yo. Mas Dik bacot ndelik iki waduh hilang iki dari peredaran. Yo Mbak bawa sakit. Wiwitane anderek Pak Carik. Wiwitane
tumpang tutunggat. Derek sang pekik. So. Niku pekik napa petik, Mbak? Pekik. Oh, tak kira petik. Petik matane. Mbok pekik apa petik? Oh, alah. Kuping. Yo. Priya bagus. Priya bagus napa priya wedhus? Lah, dalah bagus, Gong, bagus. Bagus kok wedhus kupinge aduh. Bagong kucluk. Kang olah budaya. Budaya. Sowan menyang Hayya sika enten jangkrik lho. Oh, jang endi ya kene. Wes jangkrik. Sowan menyang kutha gedhe. Bendera terus selendang kuning. Sendang kuning selendang ya yuk. Saking bukit. Ayo. Swara kurang premana. Ning wasis yo. Ning wasis Wah, iki lagune sejeman apik ya, Gong. Oh iya no apik banget no iki. Wah senengane iki ciptane Mbak Sukon Swanda. Oh, wah iya no, wah idola kita bersama itu. Ya, begitulah pancen lagu iki diciptake kanggo karyane. Karya saka Mbak Sukon Swanda pancen hebat-hebat ya. Ya, gitulah. Oh, betul. Wah, apik tenan iki lagune. Wah, Jan. Oh. Angungrung marang bendara. Tiah Sulistya pijer ngincarake alis. Ngincarake alis piye, Mbak? Ngincarake alis piye? Ngincarake alis piye? Ngeten menawi. Nang Dimas. Lah nek gak dialis terus piye nek? Alis. Yo, lanjut. Terus tresno Tok, tok, tung,
yuk. Yo. Wewe. Kowe becek paten ana timbang bepisahan. Yae yo yae yo. Ayo, tayo ke. Yuk. Masuk Pak Eko. Ya. Yuk, yuk, yuk. Saya panggil. Tublak tak. Pak Bambang tuku gedang, Pak Bambang tuku gedang, Pak Bambang tuku gedang. Asal le, ya yuk ya, jos. Asal le, ya yuk jos. Oslo, sampai bawah. Asik jos. Sasak jos. Asal le. Jos. Mbak Priska. Waduh.
Niki pripun Pak Dalang lagune tesih napa melih niki? Iki ngene, Gong. Iki lagune Podang Kuning saka Tuan. Oh ngoten nggih Pak. Iya. Podang Kuning niki. Iya, Podang Kuning. Niki sing nembang sinten? Ah, manut wae Gong aku. Nah, Lah sak pripun Podang Kuning dilanggamke napa jaipongke ben keras? aku manut kowe, Gong. Kowe nak jaipong ya jaipongo. Aku ki manut kowe wae. Oke nak ngoten Pak. Anu, Podang Kuning jare Pak Dalang. Weh, Kakang Taruna. Oh, lali janjine. Oh ya, lali janjine. Anu Pak Dalang niki Piye, Gong? anu Kakang Taruna nyun lagu lali janjine pripun? Ya gak apa. Apik wian. Oh, jaipongke napa Kowe manut kowe, Gong, sing joget kan kowe. Ya ta. Oh iya, begitulah. Anu lali janjine di dadah ya apa neh iki? Kak aku kayak duit terus sih. Serampat. Serampat, Pak. Ya nggih, nunggu urutan nggih, Pak. Oh Pak Dalang ngomburu enek anu lah abang-abang. Wah. Niki lali janjine riyen saking Karang Taruna. Wah, Karang Taruna jan Cikatun Ginas tampil. Walah. Saking tampile wis jangan tak ombe momongke dijoki neh iki to. Ayo, sing nyanyi sinten? Monggo. Sing nyanyi pundi? Tembangipun sinten? Monggo, manut kula. Manut. Manut. Nah, manut. Aku manutan. Aku nunjuk salah neh kok. Entuk klaim neh bahaya aku, Kak. Bahaya. Ya. Ya kowe. Ya Mbak iki. No, iya Pak, iya. Alun-alun sik to. Sisi bingung aku. Sampat lali janjine. Tahu layar yo alun-alun iki Podang Kuning itu. Oke, salaman sik. Agustusan kok gak mpuken kene neh. Oh iya, siap, tak tunggu lho. Ya, oke. Awas. Yo, lali janjine. Jaipongke, tublak. Iya. Masuk. Waduh, kok lagu TikTok iki penak banget iki. Sirahe sangguk-angguk ngene iki. Wanciu kok ngombe ciu mokok isin ya mas. Aduh biyong. Tuku ciu sak botol. Roh bapak turu ora sida. Ampun kakak, ampun izin. Ampun kakak. Yo. Ae. Solo.
Yo lanjut Mbak Egi. Janjane kowe Asolole. Oh ya, oh ya. Asolole. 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 Oke kakak. Gak yo. Aku biasa wae kok yo. Jos. Jos. Matur suwun Mbak Egi. Sami. Iki lanjut lagu yang kedua. Lagune apa, Gang? Ya selanjutnya apa ya? Iki ana WA yo jan njaluk Madiun Ngawi iki. Bisa? Oke. Sama Mbak Waranggono suruh berdiri supaya penonton bisa melihat lebih jelas dan lebih gayeng. Yo, 17-an kesini lagi. Yuk, ayo siapa yang berdiri? Sak-sake. Aku mana tok akan nunjuk engko diklaim neh wedi aku.
Madiun Ngawi. Ngawi ae. Ayo toh, ayo. Ayo. Ayo, siapa sing ngantuk yo, siapa sing ngantuk? Asolole, asole.
salumping ketulutan. Matur suwun Mbak Yompika, matur nuwun. Wah, lagune mau ngawi Madiun, Madiun ngawi. Wah, lambeku kualik ambekan aku dhewe. Wah kualik. Wah anu. Njaluk terus lagune mau bar anu Perahu Layar Kapal Api. Perahu Layar kok Kapal Api. Selamat kok Perahu Layar. Wah, anu yo selamat. Oke, selamat tulung tantung jeng. Nah. Asolole, aduh, asoleko. Matur sembah nuwun asulule masuk Pak Iko. Kurang podang kuning karo Perahu Layar yo Dik yo. Yo. Sing nembang sapa Mbak Fiesta Fiska. Oh iya Fiska apa Mbak Eki. Sing lambe kuning SMP ben bubuk sesuk mlebu sekolah.